Saya sore saya rame. Nggih, banyu milih tamune. Kan bos-bos pada rawuh. Bos napa mawon niki? Niki wonten bos Grono. Bos Grono. Niki bos ojek dadi luhur. Oh, bos ojek, nggih. Alhamdulillah. Nah, Sugeng rawuh. nggih. Monggo Bu Tarik. Kelang-kelang dadi saksi. Muga sliramu rabakan nyirami. Wiwit nganti akhir bagus sing tak pikir-pikir ya Mas Yuko Masih bersama Aruna Budaya. Sing tak